Napa wonten jamak limrahipun wong tuwa kok tegel mbuang kalawan anake dhewe niku napa wonten? Nanging umpamiya wonten tiyang sepuh ingkang kados mekaten menika inggih sampun dados bejanipun si Jabang Bayi ingkang dipun bucal kala wau. Nanging menawi dipun penggalih kok inggih tegel temen tiyang sepuh kala wau. Ingkang mestinipun Jabang Bayi ingkang dereng kelepetan dosa menika kedah dipun gula wentah dipun sesepi dening ibunipun kamangka lumaing bumi kureping langit mulya-mulyaning raos menika menawi peputra sepisanan dasaripun mijil kakung wis karena aja mbok pacutke aturmu ndak saya kranta-ranta marang aku ndak